peh usungnya niki tanduran ora api opo opo podo muda utang sesuai bayar mumet yuk ini apa? Ini nyapa itu awak mau gini? Jadi ini apa tuh pak? Lagi cicil uang tua ibu ya, ndang moro malah suwi kan mau nyapa tuh pak, kan ngomong ini kaya bingung apa-apa muda panenan orang gue nandur jagung gagal panen wes, ndasku mumet gini, wes gak nang gue kopi kono bapaknya gini pak. Jadi ke bapaknya apa dong? Panenan tak nyapanya apa kok yuk gembirnya karo aku? Kopi nih. Kopi napa itu kan? Ini sebelum kopi pernah tahu apa mungkin? Seng pai ki duduk kopi nih. Lah apa? Urepmu. Jelas aku tak nyapu sih. Jelas kau nang gendang nyapu. Nih, gue is ngarit. Ngarit apa, mbak? Nyong isi. Oh, kalarit iki. Gue sapi ini selalu randa ngarit. Berngasa ngarit iki, mbak. Nyong ibu dal ngarit. Iki istuwa lo, leh. Jegur ngarit, ae. Yo karo mikir le omah-omah golek candang pangan. Sopo mbok sing gelem karo nyong wong tukang ngarit elek. Ono wong matur gelem karo nyong mbok. Ya menawa lene gelem. Lek sing apik yo pandungane sampeyan mbok. Ya iya. Tungakno men ono sing nyantol karo nyong. Eh candang budak ngarit. Dile panggah dolanan ae. Tangan lungka-lungka lain, dah, kayak ngarit. Iya, mbok. Aku tak arep ngarit, mbok. Aku tak godok banyu. Iya, mbok. Iya. Mat, mumet. Kok ini yang ngongkon ikon rabi baik. Oh. Sopo sih belum karo yang sawadon mung karo wong tukang ngarit. Mas Kipli. Iya, Dik. Ayo temen yuk anaknya Saprul bapaknya pelit belirit rupanya welek kaya sarangan tikus ayo kaya kayu kaya bidadari ceblok abi langit ya sore-sore penak bulan naik di sandalku mau sisian mbak ini sopo yuk Kipli ya? Nah, ikut kerjain nah, cah iki. Pak. Ayo temen bocah ya. Anak Sapro. Kok ayunya nemen ya? Kok ya beda dari mati di langit?
jilbaban. Gelem ora ya dadi pacare nyong. Ngomongnya apa iki? Oh. Bocah nom lamun roman lamun. Oh, Jon, Jon kowe maning, Jon, Jon. Loh, di mana ada kamu? Di situ ada saya, Pri. Kamu itu selalu jadi pengganggu hidupe nyong, Jon. Hah? Pengganggu, Pri. Di mana ada kamu, di situ ada saya. Kan kita soulmate. Hah? Ya, penting ngalamun kok. Ganggu e, Jon, Jon. Emang awakmu nglamune apa? Tak ceritani, Jon. Apa-apa. Aja iki kok sikil iki mantep iki. Oke, Jon. Oke. Nyong mau ngarit, Jon. Nyong mau ngarit. Mulai ngarit, nyong ketemu. Kuwi ngerti sapu, Jon. Sapu sing eh sing sukete dicolong gak dhewe. Iya, telit, belirit, koyo sarangan tikus. Ini apa emang? Duh, anaknya Ayu Jun. Masuk sampe ya. Kurang percaya, wong ayo ngono anaknya Ayu. Ayu Jun. Bidadari kesleo, paling pelit. Kalau turun dari langit, Jun. Sumpah yakin. Oh, bidadari turun dari kacangan. Raperto yo modele bapake yo ngono anake Ayu wis gak mungkin. Hah? Paling anu. Apa itu? Kayak judul-judul sinetron lho. Jadi... anak yang tertukar. Aku ora percaya lek koyo ngono anake Ayu. Jane nyong pengin ketemu maning, Jon. Pengin ketemu Ayu penasaran karo sing tak omongne iki. Tah, ojo. Lah, ora apa-apa, yo seru rotok to. Ojo, ojo. Bapak ibu yuk kai, Jon. Nyapo? Kowe wedi karo sapa lah? Bapak ibu bapak ora umum. Pengen ketemu, pengen ketemu kae. Tapi ngenteni pas bapak e ning sawah, Jon. Ora perlu. Ketika ada Jon ini tenang, tenange pli. Ketika ada Jon semua beres karena Jon itu menyelesaikan masalah tanpa solusi. Budal nih. Kaya operasi ae Jon-Jon. Lah piye kowe pengen robo jane ora? Aku yo penasaran iki. Pengine napa? Ayo aku duwe ide. Ampre awak dhewe iso nyethuk ibu jae. Opo jane? Wis ayo main aku yo. Opo sik iki ne? Wis ayo. Ayo. Opo meneh, Jon? Ah, beres. Hah? Jon, tenanglah. Pokoknya beres, pok intine kok iso awakmu ketemu bocahe penasaranku ya terjawab. Yakin. Ayo temen saya. Ayo wis pokoke cepet. Nah, iki kok tok li critane awak di ngamen, kowe sing ngendang tak aku sing nyanyi. Lek sapro kae, ora mungkin anak wong ngamen arep ngekeki duit. Wong medit kok mesti aku di sorok bocah itu. Oh ceritanya, iki nyongi ngendang, amen. Oh, kok aku sih nyanyi, kan aku sih ngekei duit mesti anak eh. Cocok pura. Masuk. Ayo. Hah? Permisi. Numpang amen. Dasmu Toh. Model-modelnya kok yang ngenyek aku ini model-modelnya. Oh. Duk. Kenapa pernah-pernah? Kenapa kumat ini di rumah di lagu-lagu ini kalau kayak gak enak. Jon, Jon. Berborak. Anak tertukar. Aku ya ora percaya, Jon. Jangan-jangan sapul diduakan sama istrinya, Jon, di belakang. Aku masalah, ngamen ra ngerti wayah, dasku ngene iki mumet. Dasmu piye?